Biasa aja dikasih ketinggalan kereta. ketinggalan kereta. Kok mboten bis to, Pak? Katresnanmu ketinggalan kereta.
Bisa macet. Bisa macet. Bane gembos. Nek numpak kereta macet mboten nggih Pak nggih. Tambal bane ra eneng. Mboten nonton. Ora eneng. Benjang tak buka kula. Oke, lanjut apa iki arepan iki? Derek mawon, monggo. Lah kok nderek ra eneng. Pak Gade kemana ta aku? Ya jadi kan besok kene kenduren. Ojo Sujono. Oke. Mas Pateng dikasih Ojo Sujono. Aja curiga. Langsung oke. Kasih Ojo Sujono. Kok ya kepenak men kok langsung. Aku sing langsung ngono kuwi kok jujuk. Sing penting ra mak krengket iki. Heeh. Di mana mak krengket. Aku wis ngaku salah. Ondro sanyatane teko diramu ono wae. Nangis sing ati ingat disirami yo ben adem koyo Wis ojo sujono. Ojo disorongkan. Tresna sing ning dodo pinggir diremno yo ben tentrem koyo disemono. ronce-ronce malah dipenange wae. Kuwi sing elinge nganti tuwa kuwi sing tresno kowe. Nadyan godho sepiro Wis ojo sujono. Ojo disorongkan. Tresna mesti sing ning dodo pinggir diremno yo ben tentrem koyo disemono. ronce-ronce malah dipenange wae. Kuwi sing elinge nganti tuwa kuwi sing tresno kowe. Nadyan godho sepiro Ojo Sujono. Ronce-ronce melati penange lawe. Iya Pak. Pupus klopo. Kayak lho, si menggis-menggis ya. Kayak butane rumadang ya mesti ya. Oh, mesti. Rumadang. Iki jane request lagu apa curhat to? Curhat. Ah, mesti iki. Beda sing putih iki. Sik pundi? Kuwi putih iki lho. Ah, kuwi wak men blok nek kuwi. Kuwi pas tanggal piro jajar ya. Pas pertama kayak. Apa butane iso ngomong mau dulu. Ora ngono cita-cita lho, gimana aku. Heeh. Oh, anu. Apa kuwi? Oh iki
bagian sinyal bagian bayar iki. Aku Niki sih- mboten angel lho, Pak. Aku sih bayar-bayar wae aku. Monggo.
budal. Oh. Yuk. Ya oh. Oh, nice. Yeah.